Yo, lawang WC dikancing. Ora ngerti kok. Yo. Orang bapak mengandi kok. Jangan mbek pakaran barang entek. Yo, yo. Nah, tutup WC tak gawa. Iki apa kok? Oh. Ranti setut karet ae. Rano mendem apa ngono, Man? Masa sek tahu mang, masa mendemi? Ora mungkin nek mendemi, mendem osek. Golek wedhus iki ngendi ya? Wangel saya golek wedhus. Cawuk duwe dak, Men. Wedhus giyapak gede loro. Nek rong didol lho. Sak kandang manak loro lanang kabeh. Rono enak no. Ya, buru nyala. Pak Tusik. Mbok menawa oleh wedhus ki engko yane cawuk. Jenenge sampean urung arep didol ngono, wayah besaran alar padol. Tak enten-enteni. Ya, muga-muga ae nyaku. Bismillah, dus. Yo. Pakan sepren-seprennya Bang Biyen dilai. Yo, yo. Kapal lah gede mu iki. Sampai didol, mumpung besar. Yo, yo. Wedhus sak kandang entek kurusine loro iki. Ayo, apa? Woi, ana wong iki, Mang. Lah wong kira kok sekratan. Delok kira wedhusku icul. Delok wedhusmu. Lah, kene aja penalitan tur kono, ora patut. Kene. Kene ae. Dhuwur kene lho. Siapa bayi? Iya. Jane nyawa apa ta sesuk wis turut kandangku kene, Mang. Arep golek wedhus. Kan neh besaran to. Besaran ki rega wedhus ngene dhuwur. Nek kowe duwe wedhus lanang, mulane aku ngrene tak kira duwe wedhus lanang. Dolen duwe ora wedhus lanang. Jane nek ning ngarep kono enek lanang, nek ning kene iki wedok kabeh ngono ya bundil-bundil era. Wong ali makan iki ora kurang jane. Ning kandang iki wedok kabeh. Wedok kabeh. Lah sing jere muni lanang ning ngendi? Ning kono, Jan. Enek tenan. Enek gede-gede ngono. Apa dindangi? Yo mantrae. Jale tak delok. Ayo. Ayo. Disyo. Yo ayo, ayo. Oh, gede. Oh iya, apik. Ya. Apik. Apik, gede-gede wedhus e. Lah iya, Malah cakene. Dikek ndek wedhus gue digedhe iki mulai ngendi? ya bener iki yo. Mone bendil-bendil kok ning kandange Mang. Tapi kok yo sinung kowe ning wedhus gede kabeh loro. Iki sok besar wis. Yo. Yo lho regane. Miliaran. Sing dinar modal iki. Nek sing iki maneh Ram. Tinggi. Iya. Iki
Gua gawe ram. Jane yo marem nek sing iki. Iki piro iki? Iki betul, Pra. Iki adol iki. Kene Nemu iki. Wetenge 35 arep ora kuwi? 5. Iya. Muga gawe kaya ngono lho kaya aku. Kaya ora pantes ngono dicamang wong ki. Biasa lho. Ayo ngemper kene. Yes. Kene. Matuk ning kene iki. Enak. Aduh, ndi nyawang wedhus ya. Gede banget. Gapak iki kok. Piro-piro jane lemar ngedol wedhus iki. 35. Oh ya ora kurang lho. Alah. Gagahe kaya ngono kae. Iya. Wis dhuwur, gedhe, kupinge yo klempreh. Jajale ta pira? Napa? 1.500 oleh ora? Pira? Yeah. Ora oleh blebete wong wedok. Piro? Wis timbangane engko ora dadi tak genepi 500 gan genep 2000. Piye? 3,5. Apa ora krungu leh kutawa ning kono kemeng? Wis. Piro lah aku wis munggah ada lho. Ket rega 1.500 no. Alah nek 3,5 ora tak culne kae. Piro? 3.450 wis. Urun tak culne 35. 3.450 urung. 35. Piro iki? Wis ngene saiki. Iki amrih. Wadene kowe mathuk ya karepmu, ora ya karepmu. Iki lek ku ngenyang sing terakhir. Lah pira? 3.499. Urung juta 499 piye? Urung oleh 35 kuping kok kaya kokokan ngono. Ndek tak duit 1000. 1000 wedhus wae ngedol lho. Ora 35 ora. Ora oleh tenan semono meng. Ora oleh, tetep 35 pancat. Ah karepmu ora tuku wedhus nyang ora pateng titik tak duit 1000 yo gor ora oleh. Cangmu. Wis panes 1000. Karepmu mulai karepmu ya ora karepmu. Wedhus gedene kaya ini terus tengah rapayu. Sampai tuwek ora bakal tak culno. Masih yo entit-entitan duit 1.000 rupiah. Tetep tak ingo kae, nggak? Ah, golek rambanan saiki. Urung digolek rambane bapak kok.